Para muda-mudi lan generasi penerus ingkang kula hormati, ingkang tinagenah menyangkuyung napa wontenipun peladosan-peladosan kula kejane namung sak rencang panjenengan. Mbok bilih kula sak keluarga wonten desa Ngantur lan Kilang Nujurono mesti kemawon tuwa tiyang sepuh nuwun pangapunten kang ageng tindak duka monggo kalih mbok bilih anggen kawula sak sampunipun dipun bantu kalian dengan sami sak rencang mesti kemawon kathah keceretan lan semanten ugi panjenengan kula suwun paring sedanipun dhateng kula sak keluarga ugi mbok bilih mangke lan dinten-dinten candhakipun sageta sami kita panjenengan sami komunikasi lebih saya tak lagengipun mbok bilih saking kula mekaten dene panjenengan sampun pun pamit nindakaken papan kawula mriki kula namung nggaraken gondur tumuju papan panjenengan tiyang tak timbak kanthi kalih sesambikala saged kepanggih keluarga kanthi cetha wela-wela bilih panjenengan bantu wonten ing papan kula sak wekahipun matur nuwun sedaya rencang nggih urut ora ketone protes dada luas terakhir wah dhewe kelewate mapan-mapan Seneng pesen terakhir